Mulu kodrim kok tok pamer-pamerke kowe lah piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Ning kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamapan entuk mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringke napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balenono pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringguh kok malah ngadeg ora. Parang mboten Pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningal. Nek Pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalik kok. Ora pas kok ya. DP kok PD. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Pukulun. Kalih welinge Bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih Yoni Dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Suba Kastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Naroda, menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Adi, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika meskipun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening Kadang Timur Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Prabu Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayane. Leres Pukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas
cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki cen setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Ana kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Hal tapi sinten iki badhe wantun ngaran Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga Kadiwatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba ramping ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karangkadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petra niku anggere kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arepani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mrika sampun lasaraken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Aripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lokananta di Kakang Narada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujude uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing Kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tegese bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora itu diboyong ning Karangkadempel. Bagong, nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karangkadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karangkadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya.
Nek nganti kula lapor Bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngonten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng rene. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wis biasa iki. Kencang warudaya. Aduh. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Monggo sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek ngargai mangkele Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka apa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong nang kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan, ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kok ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kela, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Kamu Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Paman-panen lho mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringke nang mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Di, aku aturi angkat lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika, mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balen ana pinangga. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kowe kon dinggo kok malah ngadeg ora. Parang mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karanggadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra.
Sapa iki? Ulun Bathara Indra. Weluh edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru iki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa iki? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kaliyan panjenengan Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani karo panjenengan Ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokaken ning kawah Candra Dimuka. Oke dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo manut kene. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene, Bul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampeyan mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan ra sampeyan melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa peng-pengan. Muni kowe. Kamplong sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adiprang Bathara Guru supaya maringaken ngampil. Ya kuwi gamelan Lokananta aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wedhi. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ya widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ora. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula aja ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir kowe mateng menungsane.
Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa Gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Mula dados kuningane Semar. Ya jijiki ya iki. Ora arek teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tomi. Tokok. Tomi joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didoke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disini gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku rong tutuk le kojak. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modal. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Langsung. Anu manik maya, catur bojo. Nilakanta. Kurang ajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki mbareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Pendhawu. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Petro Kanthong Bolong. Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kowe titah ingkang nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumpang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke, Togong.
dumadine bapak dumadine Siwa Teja mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya tak kira mboten luput napa sing kula aturake pikulun Sang Hyang Bathara Guru ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta nyuwun pangapunten arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kahyangan ning bapak ajeng kula labuhi pati yen ngono enteng karo patimu mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa mapano tak bondo tak krincung sikil leboke ning kawah candra dimuka carane sapi mang jagariyen Bu Kulun nek kula wis ora iso obah ora iso grawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu nuwun sewu nek kula wantun kali sampean Bathara Indra, Yayi Bathara Brahma. Ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar ku ya tan prabeda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung nggone ngendharat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk. Tibanana pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono kang dadi ngendi atur ing sadhika pampun Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mangsa baraka Kakang Bathara Indra.
mati kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya kok. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Asem dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata ta sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen kan nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan samsing tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kayak ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok silirek. Mesti kowe kejaba kuwi kowe nggo gas bareng ta kowe? Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Manapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sak pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu itu. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dukani bojomu to. Gareng urip Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti ta. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis iki semelang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma, Yai Bathara Madipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Grinata. Yo ngesoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati deleng aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jarane. Ora.
Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales apa? Kapokmu kapan mongko aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setu ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku kowe. Ngampek-ambekan Bagong diboyong ngarepe waktu atur. Kawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge. Ing atasu ning Bale Marti Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng Kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapaku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbara petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng. Apa, Geng? Basa Korea. Petak aciya-ciya. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aciya-ciya ngono kae. Tan ciya-ciya. Ciya bulu cuek-cuek ciya-ciya. Nedyan ora. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Cocok ilate bola-bali kok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Cuk. Aku sok goroh ora. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu pecah gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udah ana wong matane dicubles paku sok kae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen yo. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk. Heeh. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae.
Wedan. Oke ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi ae, Truk. Kae gaene ngentut sak nggon-nggon. Awokno kabeh ya. Berarti pasik sangku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta besok nginjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso dinapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok owek-owek lambemu lho. Apa karo geni kok ndele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapake Bathara Tunggal. Wo. Agak buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, wong nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adikku kualat. Ya. Bekti kula bukulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara akeh. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Truk. Ning baremelse. Ana kowe lunga ana kon cedhak sing dikethok ilate iki. Gah! Ngene ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng mesti to? Bekti kula bukulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem bukulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindakan para Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Bu kula. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake sapa ing kawah Candra Dimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Dirbawana Petro. Sakmenika, iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Kebat kita tut wuntat kan laku jantara ulun munggah ana ing Ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar, Mboyong, Gamelan Lokananta. Nanging ngaten parang ulun kula natun nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Kebat kita tut wuntat kan laku jantara ulun munggah ana ing Ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar, Mboyong,
gamelan Lokananta. Nanging ngaten parang ulun kula natun derek, monggo ulun kula derekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinaiki kekuatan mabur cah goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti. Kalasan. Mundarandir bawana. Melu ya, Truk? Mabura. Ae blegek kugek sak dolita. Mel. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora nang omahe wong kok jingklak dibupak sisan ora. Sabar Lurung, anake Semar karo awake dhewe ra ana sing seneng, mesti ngerampok, mesti njaluk. Nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa, wa? Aku suwita ratu sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung ki dalam rangka. Waduh kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur rati kangen karo adhiku lanang. Merga bapakmu kuwi ra adhiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Pak. Ya saora-orane kowe ngaku adhi karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku iki tikus mburi iki didol wae. Jangan macam-macam ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongan ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar iku kabeh kaya ngono kae, ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu, Mbok.
Iya. Oh, ya syukur Mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggareng-garati, kanggo nggareng penggali kawula masyarakat sakarang kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Oh, isih kurang ora wiyagane, Min? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kowe ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa, ning iki aku rak duwe penjangka to. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi uba rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon nang kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine, nyilik ngampil gamelan Lokananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Mar piye Kang Togok? Ora ya ora pangling karo watake Manik Maya. Anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manik Maya. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong engko mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya. Merga Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingkuh saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu, ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya. Sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar. Nek Pak Dene kok torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih. Nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka. Lah kok dadi gumregah pikirku. Nala Gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anak iki. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya. Lah wong jeneng kuwi Adi Ratu Sabrang kok madang kok urung anu yaene kok nganti urung madang. Pak De bulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Sono Paranono. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawi lemari. Nek tedas letaken.
setan ya ora. Karo padene kok kaya ngono. Ya ora, ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru. Kuwi ana sing ngabang barang kuwi. Nek kene 100 Pakde. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut to piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasaku kan gurung tak derekke Pakde gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tuwa kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kanca. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pakde ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak anu kancani reng. Ya. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Petro wonten dawuh Bukulun. Aja kaget ulun ingkang miturungi kelawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing Kawah Candradimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kaliyan Bukulun Sang Hyang Bathara Menang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Mbaya ora dadi ngopo Petro. Bagong dalem ulun ingkang miturungi kelawan jeneng kita saka Kawah Candradimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Dene Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Menang sampun ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candradimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun? Mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewa angel. Ayo. Pukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Tonyo mundur ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa ditok rungokke kata omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, dalem punapi? Lho. Pukulun, pukulun karangku wolak-walik. Anane kita lawan Petro ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Truk adina iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki kok. Truk iki kayangan cangkeme sing ambil lho. Soale kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti ndur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah berarti gledekan mburi mau terus. Grung-grung. Nanti metu pecungul. Piring. Bagong dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Ngundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? Ampun. Punapi? Pukulun. Kula namung mboten sengaja Pukulun. Iya Bagong Petro, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Ploterae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Menang. Merga ulun Darbi Wahyu. Oh. Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh. Satpol PP terus. Ya Wahyu Pamong sejati.
Oh, pamong sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita Panakawan Petruk merga ing antaraning Garing Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke ra kowe. Aku jaluke wahyu to. Bagong yen kepengin wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi wahyu nelangsa utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa wahyu nelangsa utama, sakjroning saksuwening urip kita bakal urip nelangsa kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedunungan wahyu mboten patheken. Mane entuk wahyu nelangsa utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding wahyu pamong Petruk, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun nyatanipun kula menika kawon lan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel ampun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik wahyu pamong sejati iki Panakawan Petruk. Meraih tulah mengaten kula namung kantun derek Ulun monggo ratri maringaken mara gage tampanana Panakawan Petruk. Wis manjing ana nganggo kita Panakawan. Ora Gong. Ora. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, wis iki wong nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar lho, ora gleleng. Entuk wahyu pamong sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Truk. Iya. Lah terus kula lajeng Truk. Iki gledhekane liwatne to. Heeh. Kok wirawiri iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Lurah Petruk sawang Lurah Bagong satring madu kala miwah satring Jodipati dadya kaget kadrakasan Lurah Petruk kantong bolong wau. Wis ayo gek menyang dadak suwuk barang iki. Gawu gong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu merga pegaweanku ora baeng-baeng. Adu arep karo pulun Sang Hyang Bathara Guru kakek werang. Iya, ulun pangestoni kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, Werkudara. Jalu pamit. Wah, tak matek aji bantuk botongos. Brahma Kumbar. Jalu pamit kakek berat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gedhe. Iya. Ojo nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampungan. Biasane malik cilik. Aku njaluk pamit.
modar ora. Asem kecemplung ya. Sing teka. Oh, Mas Tunama sidang skaring bawana langgeng Kakang Ismaya. Ya. Wonten menapa Kakang dene jeng andika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayiwangan? Nanjihke karo anak-anakku sakarone. Atmajanipun Kakang Semar. Ya. Sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petruk karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi? Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayiwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami. Wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lah kok iso piye kuwi? Petruk. Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sakarone Petruk Bagong. Matimu ora mati siya le. Kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Kowe nendi le anakku Petruk karo Bagong? Mas Tunama sidang
Sekaring bawana langgeng. Iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten kula. Kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Werkudara padha raja saprapta kita. Dinu Kakang Mas piye? Kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangandika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo kene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, gage. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka, guntur geni guntur angin sirnaka Janaka lan Werkudara. Janaka wonten dawuh. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewano regane kaniku mara mati dening aku kowe. Oke ana aku dulu. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang boten lepat. Waduh, krungu wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumana musik ora panik aku kejaba mung tumpukane sego. Kakang Mas menika werna-werna. Nah ibu kula mboten saged nyirnaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru binangun pukulun. Kongkon malah tekaning batik. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku meng gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah.
Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat iki mung Gusti ngakarya loka. Monggo kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblung ana ing kawah Candra Demuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe distwa ning watakmu candala, budimu nista kowe. Kakang Semar. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang, kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane. Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati neng kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik ki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki kok nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejaraan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paring ana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta? Karang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Lara tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar.
Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirup, stop! Langsung do mandeg. Merga kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak dhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi kan iki? Mengko rak tekan kene.